Sadele mancing apa? Mancing anu Ragangan iki. ragangan. Ragangane. Mancing ban. Oh, peleng sih ya. Mancing peleng. Lah pelenge? Di Mancing ban. mancing ban. Lah bane? Di cokot peleng. Kok munggo terbalik ora mandek iki ngomalian. Sik, nek awakmu pengalaman sepeda. Ya, Apa sebabe iki kok diarani setir? setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Heeh. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbuh lek. Apa sebabnya diarani roda? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makanya diarani Roda. kok ya iso pinter lah. Aku imbuh kowe. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiri siji-siji? Lah nek dikempul dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ngono piye? Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa? Ayo. Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya diarani garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Masa gak bekar gak iso mlebu? Lah garbu lah ya mesti mbegar. Heeh. Terus tengahnya nek rodane kuwi garbu. Dadi bane mlebu. Ngono lho. Iya. Tapi nek gak bekar gak iso mlebu. Iya. Dadi bane sing mlebu. Pamane lho. Lah, sing niki apa jar? Iki diarani apa ngene iki? Iki darane ban. Nah, apa sebabnya diarani ban? Ban kuwi karet. Nah, apa sebabnya diarani karet? Karet ki mekare nek digeret. Kaya ica kamu ya. Aku imbuh lek. Iya, takoni awakmu pintermu. Sade. Apa sebabnya diarani sade? Nek iki wis sak. Terus makdel. Pedal. Pedal nek cepet mesti budal. Cepet. Nek kalem ya, kalem-kalem. Cepet mesti dang nyut budal. Bel. Bel. Itu kering. Bel. Bel ki Bel. artinya kering. Loh, kering lah unine. Nah, iki. Lah, bel itu artinya apa? Bel. Kuwi njuko. Bel ku si. Ora iso ngartekno nek mulat-mulat. Wesi iki. Wah, awak dhewe iki jan daerah Candi iki termasuk daerah lho, Pak. Apa? Termasuk daerah sing maju. Iki darane Candi Sewu ya kene iki.